meneng ae mbah nesu nggo. Aja rame. Wah! Abang mbah iki mbah. Lah, abang mbah. Asli abang mbah iki. Oh, abang nggih. Nggih, Pak. Sendange teng pundi? Sendange pundi mriki? Sendange mriki. Pul. Teng mriko. Nang ndi, Om? Ngamuk ora? Waduh, nek gak ngamuk piye? Sendange iki. Hah? Lah, iki apa, Pak? Gak ngamuk ya, bener ngamuk-ngamuk iki. Sendange gak mriko. Lah pundi? Kira pundi? Anu Samudra Budaya, Pak. Endi? Lah, badalah. Lewate ngendi? Lah, kae apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ngono kae. Sabar, sabar. Sik. Tak lewat kene sik ya. Woi, dong apa kuwi? Heh? Dados sik kono. Satu surung. Urung. Ndi wong e bahatan. Andem apa? Hah? Andem apa? Ora enak kuwi. Oh, iki apa? Ini sarwet, wet telo ya. Wet telo Mas ini. Sana kan iki. Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fotone delok reak, Mbah. Iya apa ora? Inggih. Oke. Meneng ae mbah nesu nggo. Aja rame. Ana mbah nesu. Wih. Iki ngantane sapa, Mas? Ngantane sapa? Eh? Banyu? Lah,
tak bakal kok, Dek. Samperin. Manukmu kok. Terangan. Ada sapa oleh. Hey! Kerungu gong tangannya joget. Dalannya nyenggak lur. Nek gak percaya tak judoh nih. Aduh. Ayo. Ayo. Ini putumu ngono iki. Madeg. Ben sak pola-polae ngono. Nanti Mbah iki. Iki nanti Mbah. Hah?
Iku datang sadar pijet loh. Lakune biae nya. Sadar pijet. Anak abangan, Mbah. Anak abangan yang ngarep, Mbah. Abang, Mbah iki, Mbah. Lah, abang, Mbah. Asli abang, Mbah iki. Loh, abang nggih. Innalillahi. Hati, Mbah. Aja melayu le tiba kok. Lidik. Malah ragat kok malah tiba. Alon-alon ae. Ndang gulung-gulung nek wani. Monster kacer apa? Alah biung. Ayo. Sitok engke balik ra kuat to. Muncak Gunung Lawu. Iki kawasannya lereng Gunung Lawu Mas. Oh itu. Iki lho. Wete. Iki nek nang ngene aku jenenge wit pacil. Tapi nek nang kene ora ngerti. Jenenge ora ngerti. Dan Golek munggah dalam munggah ada. wah.
Aku boleh tahu deh masuk, Ora lali. Putra wayang ini ora gelem ngopeni aku. Ora lali. Ora ditambangi omahku yo ngene kabeh reget kabeh. Yo. Oh, putra wayang ini koyo iki kabeh. Ya. Enak. Wes. Diresiki nek Noki. Oh. Mesake bae.